Lo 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 lo.
Tobat-tobat bocah-bocah kuwi jebul ya iso gambyong barang. Sambene ya ngono kuwi. Manye sing golek dhuwit gampang ya kuwi kok, Nduk. Iya, Mak, iya. Matur suwun banget panitia. Hebatnya Dukuh Kelingan 13 RT itu adalah guyub dan rukun. Ngono, Mak. Sebab ngene ya, Nduk, kabar dari langit ya, Nduk. Bilih tahun 26 ini sampai tahun puluh-puluh, Nduk. Tegese nganti tahun 30 ki tahun-tahun tetembungane gawat kliwat angker kepati. Ngono ya, Mak. Mula siap kaum petani terutama adalah ketahanan pangan. Ngono, Mak. Kaya sing dicanangkan oleh pemerintah. Mula antaraning budaya, agama, pemerintahan kudu menyatu, Nduk. Ngono, Mak. Agama maju monggo. Agama apa wae sing dirasuk manut kapercayaning pribadi dhewe-dhewe. Ngono, Mak. Nek budaya enget wong Jawa, wong nyebutake Jawa ngerti. Awake dhewe jebul utawa metu saka tanah Jawa, urip ana ing tanah Jawa, mangan ulu wetu tanah Jawa. Mbok menawa besok konduring kasedan jati uga ing tanah Jawa, aja lali marang Jawamu. Jawa kuwi tegese mangerteni marang leluhure dhewe. Ngono ya, Mak. Sebab sadurunge ana agama Jawa kuwi wis duwe sesembahan kang aran suwung sakjroning ana. Ngono, Mak. Mula dhuwur banget, Nduk. Matur suwun dene apa masyarakat Kelingan disuwi Bapak Lurah bisa menyatukan kembali antaraning ulama, umarok lan budayawan katitik dina iki bisa nggelar budaya wayang kan tiap tahun dianakake. Ngono ya, Mak. Dina iki uga awake dhewe nggawa bintang tamu. Jane ya wis ora bintang tamu nek kene iki ya balik nggone dhewe. Ngono ya, Mak. Mula kae Lek Gareng kene. Rene Lek Gareng ndang munggah. Ndang munggah. Ngono. Lek Jarot kae ben kemringet. Nah, ben kemringet kiprahno ngono, kiprahno. Yo bendrongke. Bendrongne yo. Ombak banyu le. Yo mundur.
Lani mike tak batek penak. Nyapa to, Mas? Lah mik kate pok kek nggon Lho, tata panggok iki nyang kene lho, Mas. Aku ki biasane panggokku ning kene. Mbok ya umume ning kene lho, Rok. Lho nyapa to, Mas? Arep mbok jikok tak wae kene sik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nyapa to, Mas? Nyapa to, Mas? Kowe lho. Lho masalah, Mas. Wis, Merdeka. Merdeka. merdeka dasmu wi. Piye ta Pak Gareng kok Reng. nesu ta? Ana wong merdeka. Gareng. Merdeka. Mat iki matur suwun banget dene apa wis suwe banget awake dhewe rasuwan kene. Nggih nek matur suwune tapi nek kali yoga mboten kula. Lah nyapa? Mboten lah, ngerti dhewe. Gareng sasi utuh lagi nyang pisan iki. Terus diingeten iki lho, Pak. Digenggek-genggekne ngeten. Gawe-gawene kok genggek-genggek. Gegeke. Heeh. Saking age-age kundang nyeneni iki. Ya ampun. Soto sak piringe kok totane nyawa. Goreng. Nggih. Pokoke sing tak ngangeni ning kene iki ya sotone kuwi mau kok, Rek. Nggih. Soto kalih semuene. Lho aku kok warung mriku. Aku kok ora diteri ya. Wah, lah tergantung amal perbuatan, Pak. Loh, piye to? Kok amal perbuatan? Maksudnya ini kula niku saking akrabe kalih piyantun mriki sak warunge, sak piyantun keng mriko wah alhamdulillah. Rapiak semanak. Terus kula wau nggih mboten kesupen. Piye? Entek uyah sak kilo. Lho kanggo apa nih? Lah witekno lah kenyataan realita 2 tahun ditinggal lho, Pak. Iya, Iki iya. nek ora maju yahe bahaya iki. Sok ngarep gak teko kene nek iki. Oh ya wit kok kena suwebar terus. Ayak kowe mau nggawa bontotan niku kuwi ta? Nggih niku. Eh. Ah nggih alhamdulillah saged pinanggih melih kalian dulur-dulur wonten tlatah Kelingan Glonggong. Sehat sedanten Bu nggih. Pak sedaya mawon sehat seger waras. Sing digoleki kuwi le. Sing goleki Ya sing goleki seger waras kuwi. tapi enten niku bacute apa? seger waras tur sugih. Wah, penting. Soale sugih niku baku. Lah saged nanggap wayang enten nek ora sugih mokal nggih. Panggih Beda. lamun. Kowe ngerti? Non. Donatur itu RT sampai 13 dan orang-orang Kelingan yang ke luar negeri. Wah, 13 dan piantun-piantun Kelingan sing teng luar negeri. Iya nek luar negeri nanggap kowe iki apa? Tenan to, Pak Lurah. Saking luar negeri barang to. Wes jelas cahayaku Padang iki. Padang nggih, soalé riyen kula niki ajeng nyang niki rada eneng rasa kuwatir. Nyapa? Disekseni danyange mriki jaman riyen nek pun ping 6 niku nggih sing kepitune gratis. Ah, songo sing telu ora ngejak aku kok. Kowe kok yo ngitungi to, Reng? Kok yo Tak ngitungi? hitungi. Oh, Nggih. sing ranyang no tak hitungi ta kowe. Nyang ping 6 sing pisanan pira kae Pak 250 aku ya, Wah, Pak. kowe iki yo mbok. Ha yo pitekno biyen ki teko kene pertama mung 9.000 lho, Le. Lah nggih. Oh, Lah zaman jelalah samono niki. suwene kok ya. Ping 6 riyen duwe janji engko nek genep ping 7 gratis jelalah. Ya atur jenengan kala wau gang rong tahun dadi niki awal meneh lho Bu ngo. Awal meneh niki. Ya sak dana-danane awal niki mengke. Tenan kok, Reng. Kowe iki rene kawit turung kondang nganti kondang ya, Reng. Nggih. Elingku kowe rene pertama nggo 75 etek-etek lho ya, Reng. Ah niku 75 etek alhamdulillah Pak enten perkembangane. Perkembangane piye, Le? 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun alhamdulillah tetep Yamaha niku. Oh, alah melas men. Saking setiane kok. Iya. Anjir. Kanca-kanca yoga iki sing sepuh-sepuh kae ya wis ora ana kabeh. Loh,
Iki kari ganti anyar-anyar iki. Som, nek yogane sing sepuh pun mboten enten. Sitok sing kula tangklene jenengan setunggal. Sapa? Mbah Muji. Lah udah nyanyi Mbah Muji karo Mbah Muji kok awet men. Rumah kamu men. Lah koncone bapak wis entek kabeh lho. Iki kok oh iya ya Reng. Biyen iki kawit bapakmu melu genderi aku lho. Kula mriki ni sing gender bapak kula. Iya kelingan. Ganti Mbah Muji genderane kleruwe niku jane kula rada parat kowe iki. Kowe iki dianti-anti lho leh nekone panitia iki. Mbah Dalang nika gareng sing mrengingis nika tesih napa mboten? Ampun rasa mrengingis merongos ngoten mawon. Lalu langkung cetha pake. Ya arep kaya apa kaya ngono ya ngangeni. Ngangeni. Wong ki nek saka kene tak kandhani ya. Aku kelingan wiwit jaman Mbah sapa kae Mbah Semi ya. Mbah Semi. Leh atur karo aku pun Pak Dalang. King mriki niku mesti sempulur kabeh. Mula nek mriki niku Mbah Dalang nggih sinden yoga niku rasah sampean bayari. Kan nyuwun mawon benjing bodho berkah kabeh ngono. Nek njaluk bayar ora berkah ngono ya jarine. Sing matur ngoten niku sinten? Sing matur ngoten niku sinten? Jenengane aja ngedak. Aku ngono kok ya. Nggih, niku kasunyatan realita. Realitane piye lho? Ageng para warga wonten Trata Kelingan, pangarsa, para ulama, pujangga, saksi hidup adalah saya. Heeh, nyapa? Pisanan kula jenengan ajak teng mriki niku sik gareng elektron. Wah ngono ta? Nggih. Nika terus alhamdulillah saking mriki najan omong 250. Tapi berkah barokah usaha kula niki pun berkembang. Apa kembange le? Lele. Yo. Sampai lambemu kalek nyuprus ngono Nah, estu Pak Lurah niku kula mboten goroh. Nggih, tambah berkembange, lah dhek inginane nggih tambah masalah. Apa tambah masalah? Masalahe lele niku saya akeh nggawe daya tarik akhire akeh sing nyolong kanthi mancing. Tonggoku. Piye? Wangel kandhanane. Alah jenenge Jigos. Jigos. Jigos iku kandhanane angel ra kaprak gregeten niku. Lah kok enten-enten kula niku diparani Pak Polisi. Piye? Jare untuk masalah Pak niki putra jenengan niku membuat kriminal kepada Mas Jigos. Lho, sebabe? Tak tekoni anakku, kenapa to Le? Salahe blabrik nyolong lele tak sabet sarung. Lho, mosok sabet sarung wae kok ya. Sarung kok iso urusan kantor polisi. Nyapa? Mosok to Le? Lah sarunge tak iseni watu telu kok. Wah, sembayang merempul kabeh. Alhamdulillah mang juta, Pak. Ngono. Ya mula jangan berurusan seperti itu. Wong njaluk ya ora apa-apa, sitok loro ora apa-apa, Le. Mulane ajeng kula tulat warga mriki anggenipun rutin nika tertib anggenipun sedekah bumi. Lah kula niku namung lele paling gak mung 5 tak getunin mriki. Wah, raket juta-jutaan nggih sedekah. Oh, ra getun nek kene. Ini sampai tanggal pira mau 15 apa pira? Bayangan terus. Anu ora reokan Le. Waduh. Anu Pak reokan niku di enten MC-ne gareng nggih saya Pak niku. Saya Pak niku. Mas dino lehmu promosi kok era tenan banter iki. Niki joran jenengan kula sasutuh alhamdulillah sukses kok. Nyapa? Nganggur. Sukses nganggur niki. Alhamdulillah. Matur suwun saiki pundhakane akeh. Sing baku Le Reng. Nggih. Ki nyuwun berkah pangestu ngersa dalem para pepunden pini sepuh kaki danyang nini janyang. Oh nggih. Sing mapane nyikal bakali ana ing Laladan Kelingan khususon. Lumebere ana ing Glonggong. Oh nggih. Sebab awake dhewe karek nulat, karek nulat awake dhewe ora mlethek saka kayu watu nanging nulat saka leluhure awake dhewe. Oh ngoten nggih. Kowe ngluhurake leluhur ngendi-endi nek nggonamu dhewe ora ki coba pikiran nelongsone kaya ngopo. Nggih wong kula niku dados gareng iku nulat leluhur. Heeh, leluhur sapa? sapa? Gareng. Oh, sapa ae? Wayang kulit niku. Oh, ngono ya. Nah niku alhamdulillah yo. Niki meh bojoku insyaallah tambah Pak. Alhamdulillah. Wah, tambah apa? Tambah rezekine Pak. Oh, tambah ya rezekine Pak. Iya. Mboten pun sak kuwatir. Le, iki sing tak dhisikne, sing tak dhisikne krana Mbah Lurah taksih nenggani ya. Mbah Sarjono taksih Bu Sare ugi wonten perangkat sedaya wonten. Bu Dewan kundur. Nggih mboten napa. Tak jagake.
Lah mau kan iso ngomong. Wis pikiran wah iki genah gareng iki rada nemen iki ngono. Napa ketoke trauma sing dhisik nika kira-kira. Nyapa to traumanya apa? Lah metune malah oke. Nggih mboten dados apa iki. Iki sing Mbah Reksa kene Mbah Lurah nggih wonten diaturi minggah pepandungan nggih diderekne sapa manut. Oh nggih nderekaken Monggo kalih Mbah Sarjono ya ora apa-apa, kalih Bu Carik ya ora apa-apa, kalih panitia mboten menapa-menapa. Langkung prayogi niku nek sedaya perangkat. Oh ngoten. Sampai RW sampai RT. Ngaten nggih. Mboten napa-napa lho. Nggih, Mbah Lurah mestaki monggo. Minggah dateng pepanggihan Bu Carik, monggo. Iya, Cok, klik ndak. Tobat nggih. Monggo Mbah Lurah dipun asta mikipun. Nggih. Nah, monggo jandan. Biyen ki perangkate wis sepuh-sepuh saiki sing sepuh karek setunggal. Anjir. Jane pensiun sik kon nyang neh udah coba. Nggih. Wilujeng dalu Mbah Lurah tak celuk Mbah ya wis. Alhamdulillah wilujeng. Nggih. Pak, enten napa? Nyapa ta, Rek? Terus kuwendel kaya anu meditasi ngoten. Ayo kowe iki sing mbagekne to, Rek? Itu enek sing lewat. Enten sing lewat. Niku wau kula, Mbah. Niku kula. Kaya jenengan niku. Nggih mbok bilih badhe paring dawuh ngoten dumateng para warga mengke jenengan maklumatne gareng paling enggak tanggap sak entek umur. Ngoten. Siap. Nggih, umur kula telase kira-kira 100, Pak. Apa dibayar nang ngarep iki? Dumateng warga masyarakat Dusun Klingan khususipun umumipun dumateng warga masyarakat Desa Glonggong monggo sami-sami mendukung program pemerintah terkait untuk MBK dan KDMP nggih. Amargi program strategis nasional niku wajib kita jalankan. Monggo setelah KDMK kita yang ada di Selatan Prabu Motor itu jadi, kula suwun warga masyarakat Desa Glonggong sedaya mawon tumut menjadi anggota. Amargi untuk KDMP niku wajib terkait KDMP itu hak milik anggota warga masyarakat Desa Glonggong nggih. Sanggup nggih? Sanggup. Nggih, cekap ngoten. Kalih ngapunten terkait untuk warga masyarakat Dusun Klingan Desa Glonggong kita jaga silaturahim guyub rukun nggih, kebersamaan kita amargi napa awake dhewe ora sehat nek ora enek silaturahim. Ngoten nggih. Nggih. Nggih, matur suwun. Nderek pirsa pareng Pak Lurah. KDPM KDMP. KDMP niku napa, Pak? Koperasi Desa Merah Putih. Niku nggih enten pinjamane barang, Pak. Insyaallah mboten. Lho mboten enten. Pun mboten sida. Mboten sida. Lah nyapa, Rek? Pinjamane baku nek nggih selingan. Nek menawi MBG kula setuju, Pak. Niku kita didukung. Ngemuti zaman kula SD niku tenan, Pak. Nyapa? Kayak ngomah ora sarapan. Zaman semono duit 5 repes niku tuku estung niku oyok-oyokan, Pak. Berarti podo. Kok sami to. Lah sakniki malah mpun diparingi daharan, wes. Matur suwun dumateng padune lelemu payu. Iya. Mbok pilih badhe matur lintune monggo. Pripun Mas Gareng? Nggih monggo mbok pilih niki Bapak Carik napa? Alah kuwi karo mbahmu kok ya lali iki lho.
mau teng jero mriku Mbah Wong pun mriki dadi kula kesupen. Oh Mbah Wong Nyuwun nggih. sewu khususipun dumateng para pamirsa sedaya. Sugeng dalu Bapak Ibu nggih. Geng dalu. Lajeng dalu. Nggih, pangapunten. Pagelaring dalu nika mengke panjenengan sedaya niku saged regeng kados ngaten niku napa mengke sabibaripun garing terus biur. Niku saged di strategi, Pak. Ngaten. Ah mengke gareng gak usah medun langsung diteng mriki mawon. Kersane mengke para sing mirsani saged dugi enjing. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Nggih. Wonten ing dusun Klingan leres ingkang diaturaken Mbah Lurah setiap tahun rutin Mas menika Oh, diwontenaken kegiatan nggih menika bersih dusun. Tepatipun nika wonten ing bulan Selo. Oh bulan Selo. Nggih mangeling-eling mawon. Nggih. Nggih, pun kula agenda teng HP niku wau. Nggih, Selo. Nggih, tanggalnya pinten, Pak? Menyusul Mas Gareng. Oh, menyusul. Ora mangsaku sih setahun kok sik to eling-eling lho rek. Nggih, Mbak Bile. Danane niku terlambat mengke kula panjeri riyen mboten napa. Kula panjeri riyen mengke. Nggih. Nggih. Nggih nika nyaosi pirsa juga menika sebelah kanan kula menika nggih kanca perangkat. Oh, Nggih nggih. menika kerajaan Balura nggih. Nggih alhamdulillah satu desa menika terdiri dari 5 kasunan. 5 kasus. Nggih. Nggih. Lajeng Klingan menika ingkang saged sementara menika nderekaken kegiatan ingkang kados ngaten menika. Terus lajengipun dusun kerajaan nggih menika ngontenaken juga nggih menika mboten wayangan Mas Gareng, nggih menika gambyong. Oh, gambyong. Mariano lajeng dipun wontenaken nggih menika reok ngoten nggih Mas Wo. Nggih. Alhamdulillah. Nggih mugi-mugi mawon nggih dusun 3 dusun nika ketularan Mas Gareng. Nggih, amin, amin. Alhamdulillah nika rasan-rasan ngoten Bapak Lurah nika ngaten. Wah, Mbah. Insyaallah mengki taun ngajeng dusun kula Siranaga Mas Gareng. Siranaga. Nggih sebelah menika. Oh, sebelah menika. Nggih insyaallah nggih badhe nderek-nderek tumut ngawontenaken ringgitan ngoten Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yoga langsung wajahnya cerah. Nggih, nggih ngaten. Cerah. Nggih. Nggih sanipun ngaten Mas Gareng. Nggih dalem. Sadosipun desa menika sampun program. Nggih. Untuk tahun 2026 menika badhe ngawontenaken bersih desa. Satu desa. Satu desa. Namun Anake buka. nah niku lho Mas Gareng. Ngendikane Mbah Lurah wau napa Mbah Lurah KDMP dan sebagainya niku akhirnya Mas Nggih. Gareng Akhirnya. terjun bebas. Oh. Wonten. Nggih, nggih. Anggaranipun ingkang sudah diprogram sampun dados akhiripun batal. Niku sing memberatne teng beban niku napa wayahe-wayangan yogane katahan ngoten. Mungkin nek jenengan kandha ngoten kula sudone mengke. Pun kersane saged wayangan. Umpamane reng tok suda pira? Alah ya paling ya kuwi kaya gender arang wis ora perlu. Pak. Zaman saiki ki lah orjen niku genderipun sae ngoten niku pune. Lah Gatane gareng-gareng iki wong pengkol ora tau bersihan. Pengkol ora tau bersihan. pengkol telung RT kaum buruh tani Kon Nggih ngapunten bersihan. Mas Gareng. Nggih, dalam. Guru wedal niku sawu mengesanipun boten kedalon. Nggih. Para pinarsa menika yang jelas niku yang ditunggu-tunggu menika musikipun menika. Nggih. Lah niku Niku teng tas kula niku pun kuwatah sing request nawolane pun kuwatah. Nggih. Niku saking Bu Pak Sukadi niku. Terus kalih Bu Misti, Bu Yatinem, Bu Kasih, Kok akeh metu reng? kuwenal kabeh to Mas Gareng pinane. tawur Pak. Pulo-pulo sak monten mboten enten namine Bu Kasih nggih. Bangeten ngoten mawon. Kathah niku wau. Pak Darno. Mekaten Mas Gareng. Nggih, sendika. Mugi-mugi
kegiatan yang dalu menika mungkin saged ndamel remenipun sedaya warga masyarakat Desa Glonggong khususipun wonten ing dusun Klingan. Kelingan, injih. Mekaten Mas Hereng sekilas. Injih. Bu Carik monggo badhe ngendika napa Mas Wo? Nembang. Ya seduwi lho ngene lho Bu. Nggih, ya eman-eman. Nggih Mbah Yanto nggih. Monggo, nggih monggo. Bebas mawon teko isu mawon kok ya. Nggih, santai mawon. Saniki jegleng niku mayang niku teko jam 6 kok saniki. Jam 6. Heeh. Mbok ditambahi. Maksudnya jam 6 leh dadal-dadal gitu. Ngapunten Mbah Yatno. Dalem nggih. Wonten bisikan saking Ibu Sekdes. Ngaten. Anu nyanyi mawon. Oh, menyanyi. Bu Carik. Bu Carik. Badhe. Bu Carik iki gandok nyanyi, Pak nih ya. Oh nyuwun lagu. Aduh. Tak pikir ki yo ajebule menyuwun lagu. Nyuwun lagu napa, Bu? Nggih, pun monggo Bu Sek. Nggih. Ngesake napa? Kantun napa niki campur sari wonten Lestari. Lestari. Wah, jan tenan. Nggih. Oh, nggih niki komplit anu nggih. Campur sari to le. Origine nggih wonten nggih. Eneng. Oh, Kene iki nggih. pokoke apa wayangan kuwi kru campur sari ya bodho daftar dhewe-dhewe le. Oh, nggih, nggih. Sampun nggih. Loh, Pak Lurah sampun. Sampun. Oh, Sampun. Wah, mboten usah repot-repot, Pak. Ampun, sampun. Gareng niku mboten usah diurusi, pun. Malah ten kula. Reng, piye, Reng? Kelipat. Tapi sing niki sing kena. Kena cetha ya. Anu, Pak, ngadepe mriku pun sah yoga niku pun sah pirsa. Ngadepe mriku mawon. Wes gareng-gareng iki. Halo. Halo. Nggih. Oh, jelas nu bawa wong karo anake dhewe masyaallah. Wah. Kaya swara anak dhewe. Alah, pun mboten sah gatekne gareng. Nggih, Pak Kasun kula nggih anu. Tobat. Ngene iki lho, Reng, sing tok senengi ning kene iki to. Oh, nggih. Niki Tapi mengke joget lho nggih. Nggih. Wah, ya ono joget no. Mbak Yulimbo. Dalem. Niki nggih. Yoga. Halo. Oh, matur suwun Ibu, Bu Carik. Wah. Oh, nggih, Bu. Oh, Oh, nggih, joget niku nggih bayar kok. Wes. Wah, jan edan. Padang iki. Padang kabeh, Heng. Halo. Sepurane iki ora nganggo susu-susuan ya. Diterima kabeh wong tergantung amal perbuatan ya. Halo. Ayo Reng, jogetnya Reng dinyanyikan. Nyun sewu. Dalam Niki saderengipun Lestari napa wae Lestari nggih. dicampur sari mawon. Oh nggih campur sari. Oh nggih. Nggih. Napa? Caping gunung. Oh Oh capek gunung. Nggih. Kasane Pak Kasun mengki teng mriki riyen. Lho, nggih batur kula lho. Monggo. Nggih niki caping gunung riyen terus mengke Lestari. Oh nggih. Niki anu waranggonane jumeneng danten. Leres Bu Carik. Nggih. Halo. Yo, versi campur sari. Bersama joget bersama. Ayo Le Hari, ayo. Digoyang campur sarinya. Beres pokoknya engko. Bagi aku PN Le engko. Kabeh kanca-kanca yoga. Nggih. Bersama campur sari joget. Ayo pasukan joget.
Mas Gareng. Ae Pak Syukur bisa syukur bisa menika caping gunung sampun katur. Terus lajengipun menapa? Lestari. Lestari. Riyen Mbak Yuli Mbok. Pripun? Kula tak nderek pirsa nggih. Nggih. Niki waranggonane cacah 6. Cacah gangsal. Lah kok sing sita kok angkrem iki? Halo. Padha nampane 500 lho. Ha kono angkrem iki. Kudu enek sing tunggu. Wow. Kudu ana sing mboke bocah-bocah kuwi. Oh iya. Tasak mono mbane kuwi kok lak ya ilang nek ora. Lestari. Nggih. Monggo Bu. Ayo. Terima kasih Bu Dewi.
siji. Menika aku mau diprotes reng. Protes Nah, pripun? karo ibu-ibu sing ana pawon. Wah, sing wonten pawon pripun, Rama? Nah, ngenten Mbah Dalang, lah kula niki sing pirang-pirang tahun bagian adang kok ora di Adang. ora diurusi. Kula nek nyuwun teng lari-lari mesti ora teko nggon. Mbah, lah niki saking pawon nyuwun Tresno Waranggono kalian Oh, Tembangangan. Tresno Waranggono. Kemudian dari LAD Glonggong. LAD ki apa niki? LAD. Lembaga Adat Desa matur suwun. Alhamdulillah kene lembaga adat itu yang bisa napa nggih nguri-uri kabudayan. Kala wau sampun wonten atur saking Mbah sinten niku Mbah Sarjono mbok bilih wonten setunggaling papan ingkang menika dipun sakralaken sakmenika sampun ugi Mbah Yai kepareng ngrawuhi nggih. Paring Fatihah zikir lan sak panunggalipun wujud kebersamaan guyub rukun antara agama adat menika nggih matur suwun ugi dari lembaga adat desa Langgam Jatiati dan Denok nggih. Sing dhuwur dhisik engko selak diprotes karo ibu-ibu. Ngapunten Pak E. Piye? Kersane lega penggali sing nyerat kala wau mergi aturipun jari luhur mau pun ditulis. Niki saking Pak Jaimun sekeluarga. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng Pak Dalang. Iya. Bapak Gareng lan sak rombongan alhamdulillah tesih dipun takdiraken pinanggihan. Ngono ya. Mugi-mugi saged dados pasederekan malih. Alhamdulillah. Nyuwun lagu pepeling. Pepeling. Nggih, kalih niki Bu Semi sego pecel. Ya, kuwi mau ya wis matur. Nyuwun bebek-bebekan kalian sinden. Wah, kowe iku dadi mentoke ngono wae. Lah niku sing kula anu. Lah niki kersane adil kan yoga wau. Bagi aku ndireng kok gamelan dhewe nek ora bagi. Nah, iki bagianmu wis cukup semene wis. Ndumen sakmono wong 30. Ah, iki nyo. Reng, tak tambahi reng ya. Nggih, lho iki lho. Kanca-kanca yoga. Heeh. Nggih, gandeng niki saka Yulimbuk 100 nang yoga selawe. Nyo. Wah, kowe iki jan ra urus reng. Iki saka Tresno Waranggono sik le. Heeh, saka Ibu Pawon. Dadi saka kene siji kok kono ngono ya. Saking akehe. Ora apa-apa diladeni teko jam 2 ya ora masalah. Nggih. Sing penting kan seneng-seneng dhisik iki. Ya. Versinipun Tresno Waranggono Campursari. Ngaten nggih? Oke. Nggih. Campursari Jenggleng Kusuma. Yuk lihat yuk. Ngeten iki lho, Pak. Pripun? Nek arang tanggapan iki malah blank. Lah arome elek kowe iki sendanamu. Napa? Rodorono tak omongi. Lah ngeten lho yo cange. Pripun? Angger karo ngeling-eling ki tangane karo kukur ngene. Lah kok tak iki ora oleh to Pak wong nggih-nggihku dhewe tak ukure kok ora oleh. Nang nggekmu ki ora masalah. Lah kene iki sing keling sing ora-ora. Lah kene saya nengen. Ya apa salahku apa wong ngukuri? Konsenku bulat. Konsenku. Begitu. Kalau ngene ya no. Percaya malah. Nggih sampun. Nggih. Niki malah wonten awala melih. Yo mengke Menika wonten sewi mau Tresno Waranggono sampun engko sing tembang kangene mburi. Yang dari LAD Glonggong Langgam Jatiati sama Denok. Iki apa lagune sing didhisik? Manut kono le. Ya. lah sinten iki waranggonane? Langgam Jatiati, Langgam Jatiati. Ya. Sapa sing arep ngaturne? Ya. Sing arep ngaturne. Sing nom. Ane Jane niki lho, Pak. Ya sekali-kali ki ben sing dangdute. Oke sing dangdute ya, apa sing dangdute. Ya ayo. Ki sing wis omah-omah ki nganti wajahe kaya cagak ki ngene. Ayo. Ayo, Langgam Jatiati. Monggo. Versi campursari ugi. Oh, versi campursari. Yes, nika dawuh. Monggo.
dalam rangka bersih desa Dukuh Kelingan. Ini juga mengundang kru campur sari Jeglek Kusuma bersama artis Mbak Ani Jenong. Pak Dalang. Dalem? Niki mungkin cara dibacotke manis ngoten nggih mboten langsung. Ya ora apa-apa. Kersane Pak Garinge mboten kados hiasan ngoten nggih. Hanya apa to? Kayak gantungan kunci mendel mawon hiasan. Mangsamu iki seneng nek kancamu ki rekoso ngono, Pak. Jenengan awang sapinten? 500. Ya gue semangat entuk 75 semangat kok jenengan sambat iki lho. Kowe bungah kowe. Kowe enek sing iwange entuk imbalan balas aku kowe. Iya to. Oh 500 ya tak kene Kang Jarot kuwi ya 475 lho. Lah sampean jaluk neh no kok. Kuwi alah kuwi lho. Engko sampean yoga kabeh mlumpuke teng Lek Jarot. Nggih. Niku oh saking sinden, saking Yulimbo 300, saking kula 475. Dadi niku wantawe sekitar 800. Sampean aja meri. Mlempake teng Pak Jarot niku tinggi yayasan yatim piatu. Nah. Tenane Ahli sedekah Pak Jarot niku. Lek Jarot kuwi. Ya sepurane yogane Pak Jengkring mu sugih-sugih napa dhuwit saweran. Padakno sampeyane aku lho ya ora butuh. Tenak kowe iki nyepelekne tenane lho. Padakno sampeyan nek kok Aja banter-banter lho iki. Sasi selon yang setengah ritok iki. Rekae le sombong usaha lele. Lah lele puret-puret ra iso gedhe lho Pak lelemu ki lah. Lene. Awong puret to sing penting kan eneng patile. Sing penting eneng patile. Ngene lho Pak. Apa? Lelemu iki cara dipangan lho ya ora penak mung ndase tok sing gedhe. Reng. Lambe blet. Lah sampean jinek ya. Kuwi ngono. Sapa iki? Anik kuwi mergo ya kan ya kena ndas lele kuwi marai. Nah iki lho Pak, deloken iki perkara ndase gareng iki dadi 2 sasi. Lah iya kuwi mulane aja sok mangan ndase lele. Lah iya ndase lele Pak Gareng kuwi lho. Ya. Ndas rapati apik. Lah nggonamu kelingan apa ora? Gimana kok iso jahitan? Ya mergo ketur sak pate lele iku mau akhire jahitan. Lah iya. Pokoke nasib kula Pak Lurah janjene rambut gareng lelene ndase elek. Benjing ampun niki nggih Pak. Ampun niki garenge ganti mawon. Nuwun sewu niki cedak ceren enten apa ki ndut napa mboten nggih? Arep piye? Mopok kowe. Wis tau. Jagake kok malah provokasi. Dilanjut apa nduk mau? Manis. Oke, siap.
Matur suwun Mbak Yulinggo nggih. Le gareng menika sing digawa iki komplit dari yang tua sampai yang muda. Nah. Sing tua, sing pundi, sing muda. Ayo pundi. sing lor dhewe nganti saka sing kidul dhewe. Mara gage tulung dikenalkan Lek Gareng. Nggih, niki wau sing ampun tetembangan niki Mbak Anik Jenong saking Tlatah Ngawi Padas. Saking Tlatah Ngawi ya. Terus sing niki Mbak Arum. Nggih. Niki saking Tlatah ndi we, Nduk nggih? Padas. Dari Pademangan. Padas juga dari Kabupaten Ngawi. Niki sing jenengan aturne niku wau. Sapa? Sing awit napa ki perawan sampai saniki gak payu. Niki Arum. Saking Manis. ndi kang mamu? Ora ta ya. Iya. Sik. Anu aku to Mas Bano. Iya. Jenengan ki anu aku. Iya. Balenono cang ganteng balenono. Niki Pak Bu. Ah niki sing diaturne Mbak Yulimbo sonten wau sing awit perawan sakniki tesih ayu. Lah niki Mbak Arum saking Tlatah Saradan. Sik to Mas, mau ki rumangsaku Apa sampeyan to? ki nek matur ra ngono lho. Awit sik perawan nganti saiki piye engke ora ngono nge tembungmu Mas. Alah sumpah to sambar gelap lah kumuni yo ngono kuwi. Diomongi tanah son kono karo kene sosok ki saking apike sosok iki anu Tekonggone beda ngono. ah ngono tekonggone beda. Sampeyan ki aja golek perkara. Mbak kene. Arum Saradan sing dhisik nderekne Pak Yano Jenggleng niku awit perawan sakniki tesih ayu ngoten lho. Aja golek perkara. Rungokno. Ora. Aku ki suwi ra kambon aja golek perkara. Ngene ampere gak dadi perkara. Ah piye Le? Tak amboni apa piye? Lah wong mau gedindasmu tok ana kok. Gedindasmu tok ta Mas? Sing- Aku mau nek gak rata gedhi ngono ki aku mau Mas. Sing baku eneng jase. Sing baku kuwi. Lah niki sing sebelah niki Iya. Mbak Ayu Rizka saking
Grobokan Purwodadi Jawa Tengah. Iki jare calon mantumu ki apa piye? Nggih insyaallah nek anakku gak gelem ya tak pek dhewe lah. Menak ora urus iki. Gareng. Lah niki Pak Bu, niki sing paling bocah piyambak. Nggih, niki saking tlatah Maespati, Maospati. Iki sik jaman kawulane pesindene Prabu Arjuna Sasrabahu lek. Nggih, awit riyin niku. Iya. Nggih, kagungan waja sik rempek, saniki sing gandeng bocah. Niki insyaallah yu karek separo yu ya. Bu Ratmi niki danyange Jenggleng Kusuma. Wiwit aku isih latihan lho, Le. Nggih niku wiwit latihan jaman nika bayar Waranggono siang malam 150. Alhamdulillah niki 20 tahun sik panggah yu ya. Monggo gaweane nyelot akeh lho, Rejaba. Nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa ora butuh ya ora akeh. Iki mau sik ana sing saka napa niku? Mbah Simin. Mbah Simin. Kalih Mbah Jum tukang adang wau. Oh nggih. Nah, menika taksih nyuwun gubuk asmara kalih kembang kopi. Nggih, gubuk asmara kalih kembang kopi. Nggih. Sing bebek-bebeke dhisik. Heeh, ya. Mbang kopi angon bebek. Oh, mbang kopi angon bebek. Angon bebek kae. Kowe bebeke sapa kowe milih kira-kira sing bebeke pas ngono. Sing seimbang kalih kula. Heeh. Niku lintune Buranmi mboten wonten. Niku sing saged ngimbangi donya sampai akhirat nggih. Siapa bae? Oh ngono. Nggih. Ya. Pentingane jalma. Anu lho, anu apa ya? Tua kuwi luwih dene pengalaman le. Nggih wong dalam kesehatan nggih nomor 1 kuat paling kuat Buratmi. Sebab niku pirsa statuse Waranggono niku umur 20 30 liyane gerokan mboten enten. Nek Buratmi alhamdulillah gak enek statuse. Soale HP-ne nggih mboten gadah. Ora urus iki. Bener bebek wis ora iso ngendhok lho ya. Justru sing gak iso ngendhok kuwi ora ngentek ning nggon aman. Aman ya rek. Sing sing mboten saged ngendhok. Ya iki sing cah nom-nom sing iso ngendhok nah iki lho. Lah ngendhoke angger-angger nggon. Jenengan niku mawon. Sik Mas. Pengkon tak kepruk tenan lho Mas. Diomongi Mas, aku suwi gak kambon. Kowe iki aja mancing perkara Mas. Maksudmu kok piye nek ngomong angger-angger ngendhok iki maksudmu piye Mas? Genahno. Bebek niku. Iki bebek lho. Nek sik enom kadang sok rung pernah papan empane rung. Angger krasa ngendhek. Beda nek bebek tuwa iki diinget. Piye rek Bapak? Sing gawe tarangan sik genah yakin. Lah niku lho lagi ngendhek. Kuwi kadang-kadang metune ya wangel ya. Bebek ya. Bebek. Ayo rek. Ayo kembang kopi dibebekne. Oh enggak. Kene sayang ya. Aduh. Ayo kene. Mama. Wis ta, aja kuwatir liyane tak tukone klambi esuk tak Hah? Gek melu Pak Catno pisan ndak budek niki nyapa? Alah wong suwi ora ngadeg. Timbangane engko dipeseni kursi roda malah nyamar. Ayo. Ndang adeg kene. Reng. Kowe ora usah padha serik ya Reng. Mboten serik. Iki sing urung tak seragami mung kowe dhewe Reng. Iki sinden wis tak seragami ijo kabeh, yoga wis anyar kabeh. Mung kari kowe Reng. Niki malah kula kleresan jenengan dawuh ngoten niku. Heeh, piye? Soale kula nggih mireng enten yoga niku nggih usul, wah gareng rung diseragami. Nek yoga pun sampean tampa. Soale langgene seragam gareng putih. Rasa. Kula tak tuku kain dhewe. Oh, tuku kain dhewe. Sing kan tak seragami Reng. Nah, mulane yoga bagian 12 ya trimo ngomong seragam ya nempil kok ya jagane. Yo. Ayo mbokmu, Mbak Caca. Gue tuh Mbak Caca ya. Kembang kopi yuk. Kan. Komplit pokoknya. Klasik wonten.
mbok Aku nang kene sampe ning kono. Mbok kliwat. Ora. Mbok sepatan. Ancang-ancang dhisik. Wah, ancang-ancang sih. Oke, baik. Oke, siap timbang diteh. Alah, jalukane kaya ngene iki ta. Pak Dereng iso gak tanggap blas kok bebeke wis ngejak kan mau. Ngejak apa? Ngledeke mlayu wae. Lah. Sik to. Piye? Bebek wedok. Apa? Burutumu ki sing ndi? Burutumu sing Ora iso to kene. Ora Piye to, iso. piye to? Sampeyan ki tak marahi. Oh. Nek arepe wedake bebek wedok ya. Heeh. Aku lek wis mapan kae to dicucuk Pak. Cuk ngono. Oh. Iki lho iki Pak. Dicucuk pangane. Dicucuk Pak cuk sampe jamu. Lah aku Gareng gak modern dicucuk cuk. Lah aku ora nyucuke. Tak cepakne tak ingeti brutune sing ndi iki aku. Wah. Oh, cucuk oke. Sawene blasu wae. Urung mapan. Wah, lagi sing dicucuk sing ndi? Ngene-ngene lho. Wes kudu lah yo iki angel ra. Sik, kowe nek protes angel saiki tak cucuk apa piye sitok-sitok kene. Karo nek iki aku roh aku. Ayo kowe muni apa nek cucuk. Ayo. Nyapa to, Mas? Kau. Aku. Lah, Kau Bersedia. Nyapa rek? Mas cucukan. Kulo nate to. Heeh, piye? Pas jaman wis saradan rada karo mendem ngono. Heeh. Nyucuk sumirah we. Terus Aku klebu sak ndas kowe. Apa kuwi? Kuwi ki apa? Kae lho pas nyucuk aku kae lho. Ndas lele mau to. Heeh, kena kerdus e dadi sirahku mlebu ngono. weh. Piye iki? Iki bingung lek golek. Ayo. Heeh. Kok Ayo, koyo Nek. bocah no karek nyepak. Ayo. Ayo to. Sing dit. Ayo to. Ana bebek na. Wek wek. Apa aku sing nyiteri sampean? Apa aku sing nyiteri bebek lanang? Pak Kere iso takok, aku kok nyucuke piye, Cuk? Lah ya, kok arep nyucuk bebek kok bingung golek. Ayo. Ora tau bebeki marai ya. Eneng to. Brutu nyedhit kaya pincuk ngene. Ayo pancen yo Pincuk ngene. brutu bebek tuwek. Ngene iki angel lho reng nek ora kulino bebek. Alah wong niki kula kemutan jaman kula niku TK mawon dereng. Ngono cemple. Nah niku toprak cemple jaman semonten niku nek Oh bebek. ngoten nggih. Nggih. Wah, nggih. Matur suwun niku wau. Duh. Yu, Mbak Yu Camke. Nggih. Empun to bebekane? Wis. Yu. Wis ta bae? Ora krasa to.
Gak krasa Lho belas. wis lho. Malah kur ngene tok ngene. Ah. Nggih, niku wau saking warung Mbah Semi. Wah, ngoten. Muga-muga Mbah Semi wonten alamipun pinaringan padang dalane jembar kubure. Mirsani putra wayah niku senenge ora eram lho, Reng. Nggih. Nggih, kekudangane kaya kekudangane Mbah Sukir nang kowe iku ya padha, Reng. Padane pripun? Padha biyen ki nek cek genderi aku Mbah Sukir. Mbah Sukir ora patek krungu ngono to nek genderi. Dadi aku ki ya aku mengke manut kula mawon Mas. Nggih aku ya ngono. Mbah nyongo, mbah nyuruhi padha. Bapak kula riyen niku krungune nek pas diaturi Mbah Kir, maaf nggih. Yo. Oh ngono. Nggih, tapi nek masa gayan mboten petang. Ning aku ya wis ngujuti. Biyen tau ngomong Mas Dalang ya anakku dedekne wong. Aku saiki wis tak dadekne. Nggih, mugi riyen sakdereng dadi wong niku pati dadi bedes. Ora ngono. Ora. Menika wonten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Pak Slamet Betet, Pak Slamet Betet Candi Mulya. Wo. Nyuwun gending. Oh ya, Candi Mulya niku benjing nggih napa niku sok mben ya. Ya gamyongan iku gamelane bablas rono le. Oh nggih. Dateng Candi Mulya nggih Pak Slamet. Nyuwun Tiwul Wonogiri nggih kali gathik grinding. Nggih, kali grinding mangke nyongo mawon. Iki tiwule dhisik dirasakne. Nah, Tiwul Wonogiri. Apa neh iki? Kathah niku sing baku diwaos riyen kersane. Nggih, kula wasin nggih. Waduh tulisane jan gedhi-gedhi reng. Nggih. Saking kula Supangat RT 25. Lho, jare mau 13 iki 25. Nggih, 25. Oh, wonten 25 nggih. Nggih, kula nyuwun kidunganipun tetulak Mas Gareng lho. Oh, kidung tetulak. Nah, kidung tulak, kagem masyarakat Kelingan nggih mugi-mugi kemawon panjang umur, pinaringan, aman, ayem, tentrem, nggih dipun tebihaken saking sekathahing rubeda musibah ugi tetanemanipun saged subur. Masyarakat Kelingan dipun tebihaken saking ama. Nggih, makaten Mas Gareng matur suwun. Nggih Mas Gareng. Mangke kalajengaken ilir-ilir nggih. Iki kuwi kidung tolak demit ngerti ra we? Lho, lah kula rajane demit. Paham. Ngono ta? Nggih. Kidung tolak kuwi rajane demit. Tenggen kula niku nek pager-pager mesti kula. Sebabe? Soale nggih niku, soale sing tukang nyolong pager nggih kula. Parat iki ya. Tiwul Wonogiri. Ya, Tiwul kuwi nang bawane lho, Reng. Apa bawane dirangkep sisan teng tolak balak mungkin. Ya ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih. Heeh. Piye Lek Jarot? Ya gak apa-apa. Tapi aku nyuwun dipalarne lho sing apik lho. Oh, nek dipalarne siap kula nyeliring ora ketara nemen. Wah, iki ya iki sing nabuhi putra siswa Jengleng Kusuma. Jadi Padepokan iki saiki lagi usume mbuh-mbuh lho iki akhir-akhir iki gawean akeh. Tiap minggu anak-anak sing padha pengen sekolah ndalang karawitanku alhamdulillah rame. Sing penting setunggal. Niku sampean tolak sing ajeng belajar dagelan. Sampean tolak niku. Sebabe? Saingan mengke sitok sasinyang pisan. Apa neh urung iso. Kidung tolak dedemit lho. Ayo. Romo nem. Ana kidung tung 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 ayo rumaksa ing wangi teka ayu luput ing luput bilahi kabeh
temahan tirta maling ardo tan wani ing perake ngambi tujuh dudupan sirno Jan suaramu ya sik gandem kok, Le. Nggih wong nembe kangge niki. Wah ngono. Ayo Mbak Arum sing saka Saradan. Ya. Tiwul Wonogiri ditandelok tiwule Yu Arum kaya apa. Mesti menul-menul iki. Bersama Campur Sari. Pasukan joget yo. Seorang pria iki ning dinggon padha wae. Apane? Rek? Krungu kok berbau janda. Lah sing rondo ki sapa? Sing jondo? Sing rondo sapa? Aku teko sik to Mas, sampean ki matur kok iso kami sontolen ngono kuwi nyapa to? Sosolen. Ora L. Sosolen. Oh, wis ganti to. Sosolen. Lah yo nyapa sing ngomong rondo ki sapa wong aku ki duwe bojo kok iso. Duwe ta wis? Duwe. Asem iki mosok lagi setengah hari wis duwe. Kok lagi setengah hari iki lho apa yo ngerti sampean kuwi lho kok iso. Ya, cah kene wong Reng. Iki uga ana saking kancaku saka Segulung ya teko kene. Wah, piantun Segulung. Menika saking Mbah Mino Segulung ki durene wis entek. Nyuwun gending mari kangen mau sono nggih anteping ati nanti dilanjut untuk malam. Terima kasih Mas Jenggleng nggih. Niki wau denoke ditagih, Pak. Oh, dinoke ditagih. Nggih, Dik Rizka Kersane. Rizka, ya Nduk, Rizka untuk maju ke tampil. Denok.
Iya sayang, yo. Kula aturne Mas Nyoto saking Dungus. Nyoto. Mas Nyoto Dungus kira apa? Iya. Batobat iya. Sik ya Pak De Dungus kok. Oke Dungus ke cedak wungu gitu ya lek timbul. Nggih, kono biasane sampean delok rono karo aku kae. Iya. Oke. Monggo Den. Iki masih ada satu, ada penyunan Lamunan, yo diparingi Lamunan, nggih. Hubung sik nuansane ngono kuwi. Ngono kuwi. Bae. Dawe mumpung nuansane sik ngono kuwi. Iya. Nggih ora apa-apa yo. Pun sendika dawuh. Iya. Pokoke diaturne kabeh le. Tenan nduk tak omongi tak rasane ya. Iki sajoke digangi rong tahun iki lho. Nggih. Limbukan paling suwi. Paling seneng nggih to. Apa yen anyake wis bengi kok rek. Heeh. Mau wis diomongi pokoke engko teko jam 6. Nggih, teko jam. Masih bersama Jindring Kusum Indonesia. Bocah-bocah ngene iki ya ana gunane ya. Estu kok migunane satu lari sakniki malah ngremenaken niku. Waduh, susu iki kok aku bertanggung jawab. Reng, lah iya kaya ngono kuwi dingeti anakmu nopo ora izin ya, Reng? Isin mau dhuwit sing nampani ya kono. Oh ngono ta, Reng? Oh nggih. Kerja nggih bathine dagelan nggih ngeten iki. Bareng bolak-balik modus. Mulane iki mau ngene lho lek timbul. Niki mau kak sing ngeterne biasane iki garwa Prameswari kok beda aku ya. Didolne saiki. Leres niku ature Mbah Timbul panci pun. Biasane kan makromahan. Nggih. Iki mau rebondingan. Nggih pun ganti sakniki. Ngono ta. Maksudnya ganti sing ngeterke, ora ganti bojone ora. Jarot wis pelih. Masih dari keluarga besar Mbah Semi. Pak Simin. Mbah Simin tukang adang nggih. Menika nyuwun Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Sak lelagon ku terusne lakone. Oh, nggih. Ngusuk seneng-seneng diterusne gara-gara ya isih akeh. Tahun buri barang. Nggih. Monggo dipunaturaken Gubuk Asmara sing arep ngaturne sapa? Mbak Arum sing tengah, Mbak Arum saka Karangjati. Ngoten nggih. Nggih, wah gendaran iki. Kok padas to iki ya? Niki mengke padha Rizka niki mesti njaluk ditampani kene. Wah. Nyapa? San pokoke siap lho. Bolak-balik olah vitamin. Niki penyanyi sing ora kena tak senggol iki sitok-tok niki. Sapa? Nggih. Arum niku, Arum Padas niku. Arum Bolo. Ayo, oke. Nggih. Aku. Bojomu wis tak kei CTM kae. Wis ora ro. Heeh. Aja ngene Pak, aku tiba kok kene ya. Yo. Yo. Alah, Reng. Gini aja. Gubuk Asmara. Ya. Jan menggeh-menggeh tenan le. Lah nggih nek kula niki estu nek. Kula menggeh-menggeh ora masalah joget. Nyapa? Anu, ngunggahne nek. Oh.
Engko genten sampean tak unggahne. Oh siap, mbok unggahi ra masalah. Unggahne. Heeh. Gugu kasmara nduk nerusne lakon mergo lakone dawa ya mak tak derekake ayo.